Dere salah si jine warga nang Pasuruan matek kesetrum listrik tegangan dhuwur pas mindah no kabel listrik sing lewer nang pinggir talan raya Malang Pasuruan Senin isuk mau. Karepe korban iku mau mindah no kabel, tapi gak ro nek kabel iku si ono strume. Saiki perkara warga kesetrum listrik iki si diselidiki polisi. Wong lanang apes iku dieruhi jenenge Nawawi, umur 56 tahun, warga Desa Pukul, Kecamatan Kraton, Pasuruan. Korban ditemokno matek sakmarine kesetrum nang pinggir embong jalur Malang Pasuruan, tepake nang dusun Nyamplung, Desa Gambir Koneng, Kecamatan Pasuruan isuk mau. Korban matek nang pinggir embong sakmarine kesetrum kabel listrik tegangan dhuwur sing nglewer sampe nang lemah. Teko rekaman video amatir WE warga, korban wis kebungkus kain, barek langsung dievakuasi nang motor patroli, terus digowo nang rumah sakit R. Sudarsono, Pasuruan. Polisi sing teko nang nggon kedadean jlentrekno, waktu iku korban mlaku-mlaku isu olahraga dhewean. Delok onok kabel nglewer nang lemah, korban duwe karep mindah no kabel, CE gak ngganggu wong liwat. Tapi apese pas nyekel kabel, korban langsung kesetrum listrik marek mate nang nggon kedadean. Pihak keluarga gak gelem korban diotopsi, polae kedadean iku asli musibah keluarga. Kapolsek Kraton AKP Teguh Taviarno ngomong, saiki pihak ese nyelidiki perkara kabel listrik sing lewer sampai nang lemah sampai mangan korban nyawa iku. Abdul Majid, JTV.